Ki apa sakjane kok dikeroyok ki, Di? Sepile tak dikeroyok ki. Oh. Telur gulung ku. Telur gulung gitu loh. Es krim le, iki le. 1000 entuk 2000 entuk manut sing tuku. Oke. Oke le. Bakule yo ganteng. Kaya le Yanto. Yanto yo ganteng. Gulung-gulung. Oke. Yanto yo ganteng. Nah ketemu dilarisi gitu loh. Oke. Ya boleh. Heeh. Komen. Tarik mangkok. Iki nang pinggir kanal, nang dhuwur kanal iki kertek. Kondang ra susule nang dhuwur kanal lek. Heeh. Nang dhuwur kanal lho iki ngisor banyu kok lho, ngisor banyu.